Roja natas enak diwadahi gelas
pikirane ngati lara kadang jedeg setengah mati semila banyu sagara bisa budak banyu ngali dipikirane ngati lara kadang jedeg setengah mati dipikirane ngati lara kadang jedeg setengah mati suwe ora jamu jamu godhong sliki suwe ra ketemu temu pisan karo kalali suwe ora jamu mas jamu godhong sliki suwe ra ketemu temu pisan karo kalali suwe ra ketemu temu pisan rada lali yo ae oh ah so ae oh ah oh ah oh oh keras tapi di emai sama sanggata nyawa ayu awan-awan ning karetan ake ulane tapi prawana-prawana karetan aja sithik pilih randane awan-awan ning karetan ake ulane tapi prawana-prawana karetan aja sithik pilih randane tapi prawana karetan aja sithik pilih randane ae oh ah so ae ah oh ah Padahal mulune ireng-ireng gorengan jago ati seneng rawani nemu kita cilik aja digoreng yen digoreng padahal mulune ireng-ireng gorengan jago ati seneng rawani nemu ireng-ireng gorengan jago ati seneng rawani nemu so sumike
sumikira ing dalang ing cala aniti os yo Gusti senene wangi patikane pitung dina pitung wangi yo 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 ho ah e ha e Wais awas biar yo wis yo os lah yo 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 wis awas ya us ya Jaya Rating Kikir semuanya hilang.
Joni perang yo, Joni. Ah, maem wae. Kita mau Joni maem wae. Ayo, persiapan yo.
sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ana jamo kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasuryatiwa rana dandingi katon sumunar kanyam samake ora kabeh dewa bisa nyaksake. Duri putih ditandur ning kepenaga duri putih ditandur ning kepenaga kecamper tiba nyemplung mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu kang pitu marang guru lakune ora beru mbok kira kembange apa awas yo sing padha ngati-ati ger sari utama yo kono yo yo sing kalem nang sing kalem.
Ayo. Dori putih ditandar ning kebon ageng. Dori putih ditandar ning kebon ageng. Aja mleret timpa nyemplung. Kok kira kembange apa? Kok kira kembange apa? Kembang jambe dironce-ronce. Kembang jambe dironce-ronce. Rungono pituture ben ra ketondom
kuwatir to saumpama kapan boyo aku bisa genggam lintang renggo endahe rembulan. Aku samar. Oh mandek sik. Piye to iki? Ya ngene iki nek ra tau melu latihan ya ngene iki. Yo sampun. Nggih. Aku samar kuwatir